Kali niki cocok mboten karena niku kitab ingkang dituliskan oleh ulama-ulama termasuk kitab sing jelas mawon ulama-ulama NU wali-wali Allah Kiai Hasyim Asy'ari Romo Yai Hamid Syekhona Khalil Bangkalan lek enten kitab-kitab leres kuwatir kitab-kitab ingkang sing damelane jahiliyah menika kitab pundi sing damelane jahiliyah disampen semerap piyambak. Kanjeng Nabi ditipu-tipu, ditulisaken bahwa dulu Kanjeng Nabi kalau makan sukue metingkrang sese, mboten enten. Kanjeng Nabi mboten ngoten. Lenggahe niku kitab jahiliyah gawenane. Syekh Abdul Qadir waliyullah niku mung terkenal ana donya. Datukku Mbah Boyotku lebih terkenal di akhirat kono kitab jahiliyah niku atos-atos panjenengan. Pun fanatik termasuk panjenengan anggap guru menika. Aja fanatik termasuk ten kula, mangke kula sing sampeyan anggap guru-guru niki dadi hijabe pun panjenengan dandangi sampean ketemu dengan Allah. Nggih, atos-atos wis gak usah wong iku sakti aku tak ngaji rono. Sikile tak ambung aku tak sujud nang ngarepe, tangane tak walak-walik aja. Cukup wong tuane sampean mawon. Tiang jahiliyah menika sing ngaku darahe Rasulullah 10.000 tiang niku mulian wong tuwae sampean piyambak satu wong tuwae sampean hormati sak benerane senajan wong tuwae sampean mboten ngerti napa-napa lek pun pejah nggih cukup sampean Al-Fatihah bendinane lah niku nggih alhamdulillahirabbil alamin panjenengan pun ngertos cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.